Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Adzariyat ayat Azra. Ayat 7. Atira. Mana sih? Dah. Bismillah sih. Ya itu 4. Ketujuh ya. Wassamai dzatil khubuki innakum lafi qaulim muhtalif. Wassamai dzatil khubuki innakum lafi qaulim muhtalif. Yufaku anhu man ufika kutilal kharrasun. Yas'aluna ayyana yaumuddin yaumahum 'alan nari yuftanun. Yas'aluna ayyana yaumuddin yaumahum 'alan nari yuftanun. Dzuqu fitnatakum hadzal ladzi kuntum bi tastajilun.
Tubuh innakum hadzal ladzi kuntum bihi tasta'jilun. Innal muttaqina fi jannatin wa uyunin akhidina ma atahum rabbuhum. Innal muttaqina fi jannatin wa uyunin akhidina ma atahum rabbuhum. Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Kanu minal laili qalilan minal laili ma yaja'una wa bil askari hum yastaghfirun. Kanu qalilan minal laili ma yaja'una wa bil askari hum yastaghfirun. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Was-samai demi langit datil hubuk kang duweni dalan. Dadi di langit ana dalan peredaran apa orbit. Dadi Allah bersumpah dengan langit, innakum sak temene sira kabeh iku lafi qaulin yakti ing dalam ucapan muhtalifin kang sulaya. Jadi Allah sumpah dengan langit. Lek sampean sumpah harus demi Allah, tapi nek Allah sing sumpah terserah. Wal fajri demi waktu fajar, wa duha demi waktu duha. Tapi nek sampean awake dhewe wajib nek sumpah iku demi Allah, gak oleh demi matahari, demi bulan, demi ayah dan ibu misal. Gak oleh. Nek sumpah kudu demi Allah. Innakum lafi qaulin muhtalifin, sak temene sira kabeh kuwi dalam ucapan kang sulaya. Ya wis sak Indonesia iki suku bangsane pirang ewu. Masing-masing punya bahasa sendiri-sendiri. Walaupun kadang-kadang ya ana bahasa sing padha. Misale kaya hitung-hitungan loro misalnya, dek kene loro, gue daerah wetan kono loro, gue sampai Indonesia Tenggara karane ya tetep loro. Jadi ngene iku hitung-hitungan. Di Australia ku ya ana suku bangsa aborigin. Iki hitung-hitungan ya meh padha karo hitungane wong Jawa. Suriname misalnya. Tunggale iku Thailand. Iku sebagian besar ya akeh sing bahasa iku mirip bahasa Jawa. Winginane sapa sing melok nang Thailand? Nah, iku ndek kono ternyata bahasane ya mirip karo bahasa Jawa. Jadi labi kaulinmu alif. Jadi masing-masing indang ucapan kan supaya beda-beda. Nek cara kene miso apa? So.
Penjo anjaran, nah, cara kene wis miso. Ngene nang Solo bangsat iku wis pol-pole pol miso wisan. Tapi nek dhewe aku jarane cak-cuk iku nduk miso. Dadi wis bahasa sehari-hari. Nek kene cara kene kasar, nek cara nggon aku ya gak kasar biasa. Nah dia cuk gak temu Jadi kadang-kadang ya wis cuk-cukan iku wis. Dadi nek cara kene kaya kasar, tapi nek cara kono ucapan sing wis umum biasa. Dadi ngono iku. Dadi kadang ketemu kancane iku dipisui dhisik. Dah cuk gak temu rayu nang dia. Dadi cara wong liya kasar tapi cara kono wis bahasa keakraban. Mane apa? Innakum lafi qaulin yakti ing dalam ucapan kan beda-beda. Mane suatu saat sampean mlebu nang satu daerah ya kudu paham bahasa kono ya apa sing bahasa sing sopan, bahasa sing kasar. Lah nek wong ku mah gak ngerti, lah iki wong ancen kok padakno wong lawas. Ya kudu sampean pahami. Tunggale nek cara kene wong nyekel ndas kan saru. Tapi nek cara wong Arab Saudi nyekel ndas iku kasih sayang. Penghormatan. Nek cara wong kene demek bokong iku biasa, cara wong Arab penghinaan iku. Ya ngene iku padha. Innakum lafi qaulin yuk faku jenggokake anu saking ucapan sapa man wong ufika kang menggok. Dadi ya kadang-kadang kayak pengacara mau ngomong iso diwolak-walik, bener iso dadi salah dadi iso bener. Dadi ana sing dinggokno ucapan iku mang. Nah, cara nek kene kadang ya sebagai guyon. Gelap apa, Cak? Doa gak golek aku rene tuku. Lah kadang-kadang ngene iki ya wis ucapan sing wis umum sudah dipaham, nek diterangno temenan ya jaluk kopi, apa terus dikai kopi tok ngene. Ya wis rupa wedang. Tapi kalimat iku mang wis lah bahasa iki iso uga bahasa isyarat. Ya, dengan bahasa meripat tok ngene wis paham sampean. Pemene suami istri misalnya. Nafsu sak. Diotek ngene, oh ya, paham bisa. Dekat TV ngene ngerti san, oh ala bojoku njaluk anu iki. Jadi ucapan itu bermacam-macam. Sampai kadang-kadang ada kode rahasia antara dua orang. Sing wali gak ngerti. Yaiku mbok dengan kedipan mata, mbok dengan senyum. Apa gerakan jari, gerakan kepala. Lah ana sing apa ucapan iku mah dienggok-enggokno. Di antaranya ya wong kafir dhewe. Kutila dikutil dilaknati sapa kharrasun kang ora. Dadi ucapan modal sing macem-macem ngene iku mang nek ate isine iku mang goro iku dilaknati. Dadi nek kaya ndek aku misale ya. Apa sih kalimat itu? Nyo. Nyo iku wis kabeh wong. Diangkat nyo. Nyo iku wis kabeh katon. Lah nek ucapan iku mau senajan ketoke jujur tapi nek isine goro iku kutilal
kharrasun dilaknati sapa kharrasun wong kang ora aladina akeh utawa akeh iku pinggom rotin ing dalem mendem sahun lali sapa wong akeh bae dengan istilah apa itu? Fawailul lil musallina alladzina hum fi salatihim sahun. Apa sahun? Lalai mengu menceng. Jadi wong akeh ing dalem apa mang mendem diatur lali, dadi ucapane iku wis gak kena dicekel urusane apa jenenge iku? Penuh tipuan, penuh taktik. Jadi yang ngene iku. Yas'aluna padha takon sama akeh ayyana kapan apa yang dina kiamat. Kapan sih dina kiamat itu? Wakai pada takon. Tapi takon iku ana 5 ya. Apa ya? Ora. Takon iku ana 5. Ora sampean. Ana takon iku krana gak ru. Pundi griyane bintang misale. Oh, nggih kalau RT 5, RW 3 nomor 5 RT 5 RW 3 ya ngono. 10 nomor rumah. Jalannya jalan cinta, naik saja bis kota. Ya betul sih lagine. Iku jenenge takon mergo gak karo. Ana sing takon iku ngetes. 5 ping 5 piro? Awe, iku jenenge sing takon ya wis seru, tapi takwane ngetes. Lah sing gak ngerti gurune goblok. 5 ping 5 ya takokno. Padahal takone takon ana maneh sing takon iku banting. Tak takonane ngene iso jawab gak? Banting. Jadi takonnya takon banting untuk menghinakan. Ngono lho. Nabi kan pernah ditakoni yas'alunaka anir ruh. Saya coba takokno iki. Sing liyane jawab wis gak usah takon jawabane gak nyenengno blas iki. Akhirnya ono sing maksa takon tenan yas'alunaka anir ruh. Takon sama akeh Isra tentang ruh. Jawaban Muhammad kulir ruhu min amri rabbi. Ya itu urusane pangeran kaum. Karo aku. Iku takon banding. Takon banding, ngerti banding? Banding, membandingkan. Sampean takon Pak Tarom. Misalnya enten tiyang niku meninggal mboten gadah anak lanang, anake wedok kabeh. Sinten pewarise niku? Mari takon Pak Tarom terus ganti sampean takon Pak Mas'al. Pak Mas'al, enten kasus ngeten ya napa? Sampean bandingno jawabane Pak Tarom, bandingno jawabane Pak Mas'al. Jenenge perbandingan. Takon tapi banding. Apa emang? Takon garuh, takon ngetes, banding. Sing terakhir takon cangkriman. Ngerti takon cangkriman? Hiburan. Misale
karwa cae les godhonge apa? Ero. Iki jenenge takon tapi hiburan ngono lho. Karwa cae cikar iku dawa tlacake les godhonge tales iku amba godhonge. Misalnya ini pertanyaan mana? Tas apa paling enteng? Tas ini. Ayo dia takon tapi hiburan ngono lho. Dadi pertanyaan iki ana 5. Lah iki takon krana isa uga banting. Yas'aluna ayyana yaumuddin, kapan sih dina kiamat kebiyen ngono kiamat. Kejamane aku cilik sampai saiki lho durung teko ae. Yas'aluna ayyana yaumuddin. Jawabane ya, Pak. Yaumahum dinane wong akeh alan nari ing atase neraka yuftanuna difitnah soake. Nah fitnah iku iso rupa diobong, iso rupa disiksa. Jadi dadi dinane wong akeh diobong di neraka iku dina kiamat. Duku rasakno fitnatakun fitnah sira kabeh. Ya wis rasakno. Ada utawi iki iku Allah dikang kuntum ana sira kabeh bi kelawan fitnah bi kelawan ada ya nek fitnah iku iya bi kelawan ada tas takjilun njaluk kesusu sira ya iki sing sampeyan njaluk kesusu wis rasakno tapi sebalike innal muttaqin sak temene wong kang padha takwa iku fi jannatin ing dalem kebonan wa uyunin lan sumberan mata air karo air mata apa bedane? Air mata mata air mengering, air mata yang mengalir. Terus lagu itu. Mata air yang mengalir, panas gersang bumi ini, tiada air setetes. Lagu ini coba. Air mata yang mengalir, mata air yang mengalir, panas gersang bumi ini, tiada air setetes. Jadi kanggone wong sing apa takwa ndekne kebonan lan sumberan. Wis saiki deloken tempat wisata. Bonbin. Termasuk apa nih? Mesti ana kaline. Mesti ana kebonane. Pertamanan. Iku cuwilane swarga. Ayo deloken tempat wisata iku. Apa Jatim Park? Ana kaline ana kolam. Kakek Budu. Si Dudo. Mana? Coban Rondo. Pokoknya jenenge tempat seneng. Dudo, Rondo, mana? Coba ketan. Ya ngono iku tempat-tempat apa? Wisata. Teluk Asmara.
Ya kan banyuan. Kalimati sekali. Jadi dalam kebonan lan sumberan. Mulane nalikane wong luar negeri mlebu nang Jawa, iki cuwilane swarga tenan. Masya. Wong Arab kan kangelan golek kali, golek anu iku. Ngliwati kali ya Allah. Mudhun nang kali. Ya iki cuwilane swarga jarene. Kita jadi minta jalan. Tajari minta dial. Anyar. Jadi mergo nek kono gak ana kali, gak ana kebonan. Delok nang Jawa iki akeh kali, akeh kebon-kebonan iku masyaallah seneng. Kanggone wong sing takwa, swarga lan sumberan. Akhidina ngalam soake ma'atahum barang kang paring ing wong akeh sop Rabbuhum pangerane wong akeh. Inam sedene wong akeh kanu ana soake kabla dalika sadurunge mengkono-mengkono mlebu swarga iku masinina gawe wong kang gawe bagus sapa wong akeh. Jadi di swarga ya wis sak enak-enak, sak seneng-senenge. Kulu wasrobu hanian terus bima aslaftum bil alyamil khawliyah surat 69 satu Pak. Al-Qiyamah ayat 34. Dadi wae wis mangan-mangan ngombe-ngombe enak. Ya sama yang tempat wisata ya sing digoleki apa? Kuliner. Iya. Ya kono lho masane enak apa? Lele. Lele apa? Lele apa ning arane? Pecel lele asal omane. Dulu asrabu ngombe wis kono lho ngombe anu. Banyu apa? Banyu setan. Lah zaman ngombe kene ya nek ana kauman jatahe minumane ahli surga ya. Mulai jarine sapa? Ahmadi. Sungai madu dan susu. Tilang sutra berbulu itu surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Api panas membara yang tiada bandingnya itu. Neraka tempat manusia yang penuh dosa, yang penuh dosa. Berbahagialah wahai manusia yang selalu beriman bertakwa. Ngono iku carane nggambarno swarga. Dalika muhsinin wong sing gawe bagus. Ya apa cirine? Kanu. Ana sewake kalilan setitik minal laili saking wengi mayah jaun. Barang kang laya-laya sewake turu. Iku ciri-cirine wong sing apik, setitik oleh turu bengi iku sampean gak titik turune. Padahal turune dawil ae meremsot melek wis mari. Tapi sama sik kurang imbuh turu maneh. Kadang yang lilir ngetap tok ngono mapan maneh. Lek jare musinin qalilan minal laili ma ya jauh setitik turune babil askarihum lan kelawan waktu sahur hum wa kaya astaghfiruna istighfar sapa wong akeh jaluk sepuro sama istighfar ping pira astagfirullah niku heh
Jadi ning wektu sahur akeh njaluk sepuro. Ya apa dongane? Ya Allah, ampunlah segala dosa yang aku perbuat terhadap istriku, anak-anakku, sahabatku, seluruh alam semesta, seluruh makhlukmu di dunia. Ya Allah, sak teruse. Iku sing bahasa Indonesia, sing bahasa Arab. Bahasa Qur'ane Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Doa Nabi Yunus, doa Nabi Adam. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ahya'i minhum wa amwat. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minin yauma yaqumul hisab. Terus wakai istighfar sing paling penting aja lali sore sayyidul istighfar. Jadi paling pas waktu sahur padha njaluk sepuro. Ikulah diarani wong kang muhsinin. Kepengin muhsinin wong gak? Pengin. Nek wis sampean kok muhsinin engko oleh sifat muttaqin. Lah engko nek wis duweni sifat muttaqin fi jannatin wa uyun. Dalam kebonan lan sumdan. Sebalike wong akeh sing padha apa mang? Gomrotin sahun mendem lali. Takon kapan sih dina kiamat iku? Ya mamulal alam nari yuk. Tamun akeh sing diopong di neraka. Mulane iki sarape masalah kakum fi sakor. Terus surat masalah kamu misal lho kok mlebu nang neraka sakar piye ceritane? Lan aku minal musallin gak termasuk wong sing salat. La tadar wala ya apa terus jadi wis mengerikan dekane neraka nak untuk bilamin balik supaya selamat ya dadi wong kamu mukmin. Wis sama di sini ada pertanyaan? Gak takon iki dua dua kesimpulan iki. Gak paham sehingga gak bisa takon kok gak ro ben takonno. Nek apa kan lebete niki kamar mandi. Heeh. Terus krungu azan. Terus Iku kan apa? Bales. Kita sebagai yang wajib menjawab azan. Dengar zaman perhatekno sing di jero jeding barang ngrungokno adzan. Gak ngono biasane masih krungu adzan iku janduman gak ngreken ngono lho. Dadi krungu adzan iku nutukno oleh janduman ngomong-ngomong cangkruan. Ora kok grenjet terus tangi budal wudu. Lah iki di jero jeding lho mikir ya apa jawab adzan kan luar biasa. Iya lah. Lha kebiasaan iku wis atiku langsung nyaut rek. Biasa gak nyaut ya wis gak nyaut wis denakno nek dolinan tetep dolinan nek omong-omong tetep omongan. Nyambut gawe ya tetep nyambut gawe. Ora kok ganjet budal ndang wudu ndang atus ngono enggak. Ngono lho. Nah kadang-kadang ya ono nek adus ngenteni adzan piye sih. Lah iya wong wis jam yamine gak kok. Dan kayak budal adus ya. Yang pertama Pak.
Padahal jeding akeh sing kosong. Ya boleh krungu tanpa dijero jeding ngene. Ya wis dibatin ae. Masalahnya kan gak nyebut nama Allah di jeding. Mergo jeding kuwi istanai setan. Mulane nek mlebu nang jeding Allahumma ini A'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Sana. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman kepada kita. Amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusyur. Orang tua. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa aqulu laka bi ni'matika 'alayya wa aqulu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas sami'un 'alim. A'udzu. A'udzu billahi ta'ala min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina minal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana sabra wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.